matur nuwun ya, Reng. Heeh. Lah ngapa? Ngapa kok matur nuwun? Kelakon enek dalang cangkeme putih aku. Ya aja sambat aja sebut kowe ora protokol. Oh iya. Pantuhe protokol kesehatan, Bro. Ya ya ya. Nah. Heeh. Matur nuwun, heeh. Wah acarane megah tenan ya, Gong. Kandhane kok aku mau sore ngarep nang kamar mandi wae entuk dalan. Lah ngopo? Wah isine wong tok. Ya ora apa-apa piyai semene mbane iki padha nyekseni sartane padha memeriahkan acara rangkaian acara pasar kangen ya Reng. Heeh. Bener. Lah ngopo kok awake dhewe melu iki mergo awake dhewe iki diperhatikan. Iya. Kenapa kok awake dhewe diperhatikan iki mergo awake dhewe memprihatinkan. Omonganmu kok nyemelangi ora. Ya ora kok memprihatinkan. Nek le perkara kanca-kanca ki tak kira nek perkara ekonomi ki ora wis do ora keweran wis pokoke kecukupan Reng. Iya. Lelakon urip sing memprihatinkan ki. Wis aja tendensi ngono to Gong. Ya awake dhewe ki nen nglipur para pamirsa, para miyarsa sing padha rawuh mrene. Heeh. Wah, iki ora mung dipirsani karo warga Jogja lho, Tru. Lah, luar Jogja ya akeh. Iya, kaya to Malioboro. Malioboro kok luar Jogja. Lho. Alun-alune cara dene. Oh iya. Luar Jogja akeh. Iya. Malah mau saka mancanegara ya rawuh. Wah, luar biasa. Jaman saiki pancen budayane awake dhewe wayang iki khususnya iki wis terkenal tekan luar negeri. Ya kuwi nek kuwi kan mbiyen kok. Wayang iki pancen wis diakui oleh dunia, tercatat pada rekor UNESCO pada tahun 2007. Oh ya. 3 apa 7? Ambuh ah. Pokoke awake dhewe nang kene suka parisuka ya, Tru. Iya. Andrawinaga ngareng. Iya. Go sinden pira kowe? Wah, pirang-pirang. Sinden-sindene ora sing biasane iki, Reng. Lah ngapa? Tangga teparuku sing tak jak iku. Wah. Ya ana. Mbok De Giarti, Mbok De Winarsih, Mbok De Parti, Mbok De Tulasmi, Mbok De iya, Mbok De Tumi kabeh tak jaki. Wah, ngapur ora. Iki meh iki bocah-bocah tuwa iki men do ngerti kahanan kutha kaya wah. Anggepmu apa bocah tuwa, bocah tuwa. Weh lah wis wayahe menep, wayahe semelak kok terus. Iya. Wis wayahe menep mah ketibanan sendok. Ayo ora apa-apa mabul meneh, mabul meneh. Iya. Ke wah jan dipirsani piyai semene mbane iki sing anu mirsani iki lunga teka Reng. Iya. Dasare iki dipisungsungake. Wah iki UMKM tradisional kabeh. Iya. Panganane ora ana kok panganan jaman saiki iki panganan tradisional kabeh sing didol. Iya. Ning pojok kono kae mau ning ngarep transit kae mau. Apa? Bakul apa ya? Tape apa ya? Aku terus njawil sing wiraswara sing nyambi mekeng kayak kancane kayak kon dandan kaya aku. Iya. Anggepe apa kok ora? Matur nuwun. Iya. Iki ya matur nuwun ngersane pihak Dinas Kebudayaan DIY. Iya. Karo Taman Budaya Yogyakarta. Wah, aku iso kelakon gelar kelir nang kene iki kebanggaan lho, Ren. Apa ya? Tan wingi aku ya rene wayangan. Lho, parkir mingan. Parkir bangga-bangga ke ora. Lho, ne ora ora-orane matur nuwun, Tru. Iya. Awake dhewe dinek kesempatan kon latihan. Wah ya matur nuwun. Heeh. Ing atase ming sak dalang desa. Iya. Bisa tekan kutha ya, Gong. Kandhane kok ora. Iya. Yo do tetembangan yo. Ya, apa? Sakarepe kanca-kanca. Niki iki arep gara-gara ora kudu sing alus-alus, ora kudu sing pakem-pakem. Lah ngopo? Lho, wis dipirsani piyai semene mbane iki karo nggo hiburan, nggo rungan-rungan. Iya. Apa mbok menawa ana request saka kanca-kanca wiyaga? Wis ora. Engko maming request mlaku-mlaku. Ngawur ora. Kok sore kok do ngapel-apel kowe ora? Iya, saka sapa, Kang? Ayo, Mbak. Sapa? Mbak, ini kan ya Reng. Oleh to aku ngedeke Mbak ini kan oleh to? Oleh.
Ora ana sing menging wong kuwi ora ana sing mengku. Awu. Ora ana sing mengku tegese freelance. Oh. Freelance. Wis disobyangke kok jare kok. Ngawur. Sepati gongkon ngadeg gong. Oh ya. Kakang Bayu aja lali walengko yen kowe lumaku ora perlu kesusu amriye supaya sopir mbayame dasare seragame kompak kabeh ya gong. Ora ana sing bedani siji-siji ya. Iya, biasane nek werna biru ngono kae terus ana siji sing liyane iki biru dongker sing siji si sapa Via kuwi biru ndok bosok. Sakjane iki ya padha. Apane? Padha tekne nggone Via luntur. Oh, kelunturan. Kelunturan. Iya. Kelunturan yoga. Wah. Kok ngawur kok kelunturan-kelunturan yoga. Lah ketempelan yoga lho. Ya pokoke dititeni wis. Anggere wong wiyaga ki suwe-suwe saya nyelot putih berarti yang ngluntur nang Via. Ning nek isih ajeg ireng piye, Gong? Berarti ora nglunturi. Lambemu ora ajeg ireng ora nglunturi. Nek belang blabuk ngono ya. Klawu to? Klawu kethek. Iya. Disapa sik para lenggah kowe, wah luar biasa. Luar biasa sekali penontonnya malam ini. Niki rawuh mriki sedaya iki tekne arep mirsani wayang apa kepiye to? Oh, lampuh kuwi takonono to. Oh, mergo jajan. Iki jajanane akeh, Mbak. Selamat malam semuanya. Halo, masih semangat ya? Udah jajan apa aja ini? Wes jajan apa wae, Lur? Mercon. Kok mercon? Habis ini masih ada jalan sehat, tenang saja. Jalan sehat. Jalan sehat kok ya ini. Ada door prize-nya. Apa? Door prize-nya sinden. Wah. Sinden sing endi? Hah? Sinden sing endi? Boleh milih. Sindene boleh milih. Sesuai dana. Lho maksudnya kan bayarannya sinden kan beda-beda ngono lho. Danane piro ngono dari milih sing endi? Tak jak ngidul kono. Endi? Lampu merah. Ya ora kelasnya lampu merah piye. Taman Pintar. Online jemput bola lho. Ya, Tembang, Mbak. Tembangipun napa menika? Terserah karena tidak ada pamundutan. Ora ana pamundutan ya, Tru? Ora. Wong WA ya ora ana. Wong ora ngerti kok awake dhewe wayangane kene iki ora enek sing ngerti. Oh, ini streaming tunda nggih? Iya. Oke. Oh ya. Nembang, Mbak. Sing gayang? Lah iya masa onang-onang sing ditembang ora. Niki sing gayang nggih. Nggih, kompak banget. Ana bule barang lho iki. Oh lah iya. Bule, Pak Le. Aku ya arep golek siji bule. Ana selo. Endi? Baladewa. Bule ya. Ngawur. Iya, Mbak, tembangnya apa, Mbak? Kusuma Wijaya ya. Oh, Kusuma Wijaya. Iya. Ki ora entuk ngladrah, Kong. Ngapa? Waktune mung tekan jam 12. Yo. Ini sotem ya. Heeh. Short. Sik, kok bahasamu tadi Padet, pakeliran padat. kok short time so? Lah dalam bahasa internasional kan sing mirsani ora Gor Piyai. Oh ya. Nah, monco. Aku mah tratapan aku. Lah ngopo? Short time include wayangan. Iya. Kusuma Wijaya kan. Oh ya, Kusuma Wijaya ini juga request dari Ibu Kepala Taman Budaya Yogyakarta. Oh, nggih, Bu Kepala. Nggih. Sesuk jare ya arep ditanggap wayangan ning daleme Bu Kepala. Alhamdulillah, nggih. Iki meng karanganku ning muga-muga ora ya asli. Iki gor umpama. Tapi semoga saja nggih. Iya. Wong ndi penggayuh ki ora ana klerune to, Kang. Ora. Iya. Yo, Kusuma Wijaya yo. Kusuma Wijaya terkhusus buat Ibu Kepala Taman Budaya Yogyakarta. Nggih. Monggo. Bersama Ansor Laras Indonesia. Ayo, sik. Masang kuping. Iya, wah. Kanca-kancaku do
Rasa kabar nggo lah iya. Prai 13 dina. Maah. Tenan iki cangkemku putih tenan iki kok. Ya ora apa-apa, mung untunge omeng ora sewengi kok, ora apa-apa. Heeh. Patuhi taati peraturan. Ya deh terus. Iya. Mbak niki kan wis kepareng nembangke. Iya. Ki sindan-sindan semene mbak niki ora dinggo. Iya. Dinggo ngapa Mas? Dinggo menghibur. Wah. Wanggepmu wanita penghibur. Ora celemongan rengkap. Ayo Mbak, siapa penjenengane Mbak Anggi? Oh ya, Mbak Anggi. Heeh. Sing ngancani sapa? Kancane karo Mbak Via. Oh ya. Iki sinden siji kon nembang bola-bali ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh ya. Diaturi Kang, disepati. Yo Mbak Anggi karo Mbak Via. Jeruk karo kadone manis rasane. Nadyan pilas tak enteni radane. Oke. Gimana Mbak perasaannya Mbak Anggi? Perasaannya? Saya? Iya. Senang. Kok saiki kok banget jerawate saiki tadi. Iya. Kok nggak tekke banget toh? Loh Mbak, jerawat kuwi muncul karena kelebihan protein. Nah apa? Cek nang Google ora protein. Salah satu sing proteine akeh, pendomplang protein ya Reng. Apa? Telur. Lha kuwi aja kokean mangan ndok nek ora pengen jerawat akeh. Apa kendok ya? Heeh. Sedina loro kuwi wis paling akeh kuwi. Iya. Wis protein ya, Bang. Heeh. Ndok ki nek siji proteine cacahe 7. Oh iya. Nek siji iki kurang kok ya. Lah ya loro ben 14. Wah. Nek siji ra patut jare. Ora wangon. Kayak kuwi omong kuwi reca gupala kuwi. Nggih, Ngawur sugeng dalu. Sedaya warga Jogja dan sekitarnya. Sing rawuh rame warga Jogja lho. Ya dari luar daerah juga dari luar negeri juga ada. Iya. Ya ampun. Aku ikut senang. Lah ngapa? Banyak jajanan. Lah iya. Iya. Aku mau wis ngubengi kene iki. Apa sing tak ubengi sate koyor mingan? Ya untuk barang-barang Mas, enak kabeh. Sate koyor enek, mendoan enek. Heeh. Pokoknya barang-barang. Kayak bayar ora kuwi perkarane. Ya bayar apa ya ge mosok Bu kula sinden mboten sah bayar nggih niki kula promosekke lak ya saru. Andelalah sing wangsulan nek apa tim dalang regane langkung larang niku. Mboten kok anu sami mawon. Ya ora sah muring-muring kok kowe iki ora. Nembang Mbak. Nggih. Iki wong loro tembange kok beda-beda. Piye maksude? Maksudnya pila nek tembange beda-beda mbok takon ngadeg dhewe-dhewe ora iso. Kudu manut pernatane nata Mandura Prabu Baladewa. Aduh. Iya. Om arep melu-melu adu to saiki kowe. Gimana? Kan semuanya begitu. Karena aku mendengarnya setiap hari. Iya. Jadi kulina, jare apa-apa mergo kulino. Heeh. Dasare nek kowe iki wis kulino mergo wis ana gawane. Gawane apa? Gawan auramu sing mistis. Iya. Ini maksudnya gimana itu tadi? Nembang. Iya kok sendiri-sendiri. Rong tembang. Ya ning wong loro tembange bareng. Dadi wong loro iki tembange loro. Oh iya. Maksudnya piye kuwi radong kuwi. Wah, cah SDM rendah. Wah. Ngene-ngene iki ya sekolah aku ki. Ning ora tekan kuwi pelajaran kuwi lagi ra mangkat. Terus piye? Gak nembang. Apa Mbak tembange, Mbak? Ayang-ayang. Oh iya, ayang-ayang wedok karo wedok ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbangane. Aku lagi ora srek karo Mas Adi ya aku. Kan aku bagian lanang iki kene-kene. Oh iya. Iya. Ayang-ayang gong. Tembang pertama tembang kedua ayang-ayang. Ya. Terus sing mengko bar ayang-ayang apa? Wis sak karepe men do mikir kok ora. Oh iya. Ayang-ayang. Dil Mbak, ayang-ayang.
Dil. Ya wis ora dadak nggo ngenyang ta kowe. Lah ngenyang pira? Ayo sak mampune Ditku. Wis kuwi wae. Iya. Satu toh, ayang-ayang aja. Iya. Matur nuwun. Iya, sampun. Meneh siji meneh aja linggo sik. Sapa sing ngakon aja linggo? Iya. Waktune longgar. Longgar arep bubar jam 12 waktune longgar. Iya. Heeh. Apa meneh kong lagune? Saiki mau sing milih si anu ta kowe? Sapa? Si Gupala. Saiki Gupali sing milih. Kok Gupala Gupali? Sing Gupali iki sapa aku? Gupali iki. Aku Gupala. Gupalane kowe. Alah. Iya. Sekono. Aja sia-sia karo kanca ki ora kena sia-sia. Ora. Aku ya meng manut piye perlakuane kono ning aku kok. Wah. Kowe disia-sia apa? Oh, ya ono. Oh. Lah ngopo? Lho, wiyaga kuwi rak bagian dari diriku to, Reng? Iya. Nek wiyaga disia-sia aku ya melu disia-sia. Oh, ayo. Kok tendensi ngono omonganmu ora kena ngono kuwi ora kena. Yo. Ya. Apa Mbak Anggi? Lestari mawon. Lestari? Ya. Nyanyi ambabar babange sumi. Krewe andate krojokan. Aduh, aja ngono ndak ketontong, ndak kleru. Oh ya. Mlaku. Iya. Nggih, monggo. Lestari, yo buka apa, Reng? Buka anu. Buka rebab. Ya ora iso kok ya kowe. Sekarang ngene iki nek resiko lambene putih. Iya. Iya. Ora apa-apa. Yo kayak Mbak Yoga ngarani apa yo? Katresna Sejati mawon. Kok karo wong lenang berarti. Kali Mbak Yanti mboten napa-napa. Wis ora aku ora Yanti likur Yanti. Kok mban silatan to karo kanca iki kudu sing adil para marta kok. Wis ora sagendakan iki ora. Oh. Terus kali sinten iki? Kalih kok nek karo Mas Moko mongko ndak di Nika nek wis bengi anu. Pripun? Ora apal. Oh, nggih. Iya. Karo Mas Adi wae. Wis rada rena manahku karo panjenengan. Ora kena pilih-pilih kowe iki ora. Ayo Mas Adi. Mangga Jas. Iya. Sepate riak mau. Iya. Ayo. Ae kaji wala kaji kakak belok dak. Iya. Lah kok barang Inces maju kok gayeng. Oh lah iya. Lah iki emer ambiar. Landi. Hah? Landi. Ora sili ana tamborin kowe. Iya. Benggang-benggang apa iki? Ya ora apa-apa, karang sejenis dadi iki nganggung. Wih, Mbak Yoga iki cewek masuk sejenis. Maksudnya kono. Lah yo maksudnya kowe karang sejenis kok ya dadi nganggung kan son karo son temu nganggung. Iya. Tasih semangat Taman Budaya Yogyakarta. Nah, ngono ki lho. Pastinya masih semangat. Oh, pendukungku akeh to. Iya. Mohon izin ayo. Mohon izin. Mohon izin nggih, para penonton aja do bubar nek aku ngajen. Nggih, lagune napa? Iki ya sak kulino MC nang konser ya Mas sampean ya Mas. Heeh Mas. Ya sithik-sithik iki diratani. Dadi MC iso, dadi apa wae iso. Kabare MC neng Seripah barang kabare ta. Ya kala-kala Mas. Ngabehi. Kala-kala pokoke diratani. Nggih. Pokoke manut dalange aku wis didapuk ning kene dadi apa wae. Oh lah iya. Manut pokoke. Tak dapuk dadi sajen barang ya gelem ya sampean. Oh ya gelem ning aja di iki dirayah. Ora. Sapa sing arep ngrayah ngono? Kok kepedean ora. Oh kudu pede kudu percaya diri kudu. Oh, Iya ta? iya. Nek ra pede ra mungkin wani jumeneng ning kene, iya ta? Oh. Lagune napa? Katresnan Mbak sejati. Yoga, Katresnan Sejati. Heeh. Nyanyi. Janji tresna. Kecilian janji terus. Semoga. Yo. Ansor Laras Indonesia.
Jogja bergoyang. Oh aja. Asor laras. Nggih. Iya. Sampun gangak wis. Iya. Lakone ya kudu kecanda. Oh ya mergo iki dawe jam 12 bubar. Heeh. Ki umpama dicekak-cekak gojekane ya kok ya tetep bubar jam 12 punjul. Ya ora kok ya ora. Ya ora ketang punjul rong-rong detik ora apa-apa, Truk. Wah. Kepiye lareng ngitung nek 2 detik ki ora. Heeh, ya kae bapak kae. Apa? Si Mbah tuwek kae mau wis selar ketemu karo Pandhawa reng. Oh ya ayo derek kae. Ayo.